الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, guysku kabeh. Balik maneh nang channel YouTube Sehari vlog vlog vlog. Enak ulo dipangan buaya. Apa tuh, Pak Pidi? Amat ndelok ya. Apa tuh, Pak Pidi? Ndelok. Iya, hehe. Nah guys, berhubung ini udah azan, jadi Sario nggak bisa lama-lama, langsung aja kita membatalkan puasa kita dengan cara kita bismillah. Tapi sebelum itu, Sario pengen menyepil satu-satu menu kita hari ini apa aja, oke? Tentunya di sini ada nasi putih yang masih utuh ya. Tuh, ini ada nasi putih. Terus kedua ada sayur, sayur kulit sapi atau cecek ya, tapi ini blendrang ya, atau sayur 2 hari atau sayur sayur kemarin ya. Di sini ada kulit sapi atau cecek dicampur tempe saja. Biasanya Mamika pakai tahu, tapi kali ini cuma tempe ya. Di sini ada es. Nah, ini esnya itu ada cendolnya, terus ireng-ireng ki apa, Mak? Janggelan, guys. Enek janggelan sama semangka ya, kayak gitu. Terus di situ ada cuci mulut kita, buah semangka, dan di sini ada nanas tuh ya. Terus di situ ada kurma ya. Kurma, terus disusul ada ayam goreng. Wow, ayam gorengnya kelihatan bakarannya endul banget ya, kayak gitu. Oke. Ya udah teman-teman, langsung aja kita berdoa untuk membatalkan puasa kita. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Saritul biar bakulan es guys. Oh iya, selamat buat teman-teman semuanya. Selamat berbuka puasa. Entah itu dimanapun kalian, bersama keluarga, entah itu sendiri, entah itu di perantauan, entah kalian masih bekerja, entah masih di jalan. Selamat berbuka puasa ya. Ya, warnane. Kalau diudek-udek warnanya berbeda, Mak ya. Yo. Wow, ini es ala Mamika enak guys ya. Oke, Saritul jualan Ya, Sario. Sendok. Oke. Tapi ini gak gawe sendok. Aku gawe. Bismillahirrahmanirrahim. Miniu miniu. Langsung batu, Mas. Esnya Mamikah wendul banget guys. Enak. Jajak, guys. Kita masak abang nasi ya. Mari kita make-make. Kenaan es. Aduh, make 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 make. Apa Pak Pidi? Oh, Apa? Make make. Heeh, make-make. Lah emang kok lebok ning kulkas enggak kok gak iso. Lage. Agak. Iki puasane wis oleh pirang dina, Pak? 25 dino. Oh iya, 25 hari ya, guys. Likur lah. 26 tau Bro. Iki tanggal pira toh? Oh iya 25. Likur. 25, Mak. Ini lawe. Hal, hal makmur aja. Mak lah hitung-hitungannya ancen di Kleru kleru. Malam-malaman hitungannya mak sing nggare bingung iki malam-malam guys. Senin malam Kamis engko dihitung Selasa ngono-ngono kuwi lho. Itu kesalahan Mamika. Malam selawe, guys. Enak Senin malam kembali. Kadang make ngono Senin malam Selasa Kemis supaya engko enak, guys. Dihitung Selasa. Mamika kan mesti ngono. Jadi itu yang membuat bingung koyo bek mah kayak engkel-engkelan kayak kan ngono malah jadi bingung. Sampai bingung, guys. Terus Mamika dijelasin yo ngomel guys. Kayak gitu. Besok 26. Hitungan lah malam-malaman kuwi nganu Mak. Soalnya kan tanggalan kan. Berakhir kan hari itu, berakhir itu di atas jam 12 malam. Gede banget, guys, ese, guys, ya Allah. Mak iso lebokne. Niki. Ini ada cecek atau kulit sapi ya. Ini blendrang atau sayur yang tidak fresh guandet atau sayur kemarin. Ngene. Agak maju, Mak. Ojo, Kakak. Up. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Make-make. Sik, Muluk, guys. tak mini-mini. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, enak banget, guys, ya Allah. Kita Awas, Mas. Jajal sayurnya Mamika. Bismillahirrahmanirrahim. Aku wis kadung sahur ki, Mak. Endul. Walaupun nggak fresh guandet, no problem. Ini kulit sapinya. Aduh, maju gak ketok, Pak. Engko lak ketemu gak ketok engko. Yuk maju nih. Soalnya kameranya wis tak setting nah. Ojo mundur-mundur, soalnya gak ketok, guys, di kamera. Puasa-puasa panas, guys. Enggak udan. Ya aku iki. Ya. Ger banget, guys, ese, guys, ya Allah. Jerikmu nanasnya gak iso dadi kuning, mak, iki nanas ijo, Nah, jerikmu lagi ya iso, kuning kan. lho. Ya jerik pake kok iso. Pak endi? Iso. Jenenge nanas kok ya, guys, ya. Tak, guys. Mbah nah. Mbah nah, Pak Pidi. Tak. Ah, tuang nang golek. Enak, guys, yang sayur. Kulit sapinya terasa banget, kulit sapi atau cecek. Nggak terasa ya, teman-teman ya. Bentar lagi mau Lebaran. Bu, mangka. Maaf, guys. Kenapa? Ora kenyang. Gak kuat terawih nggak kewareken, guys. Hebat sih lho, Pak ya. Di sahur. Sak menyembahane kok sahur itu. Loh, pul. Alhamdulillah. Mbok ya. Wareg, Pak Pide. Nanas itu pangan. Nong donceki. Ngono cakot iya wis. Juga enak. Malah vitamin akeh. Masak. Kita ambil duduk ya. Soalnya ini banyak ampas. Alhamdulillah ya Allah. Nah, mangka Nah, gimana es? Es. Pak terus sego. Di es. Wis to kok es. Es, lah mau es. Wis ana es batu longkol rong. Ngomong mau es. Hop, hop. Esnya tambah ono ngono. Pak, es pasti cuci lho. Alhamdulillah. Nah, Wareg banget, guys. Kalau guys, bar mangan wareg, guys. Ya iyalah. Kalau aku masalah ayam itu paling suka itu ya. Nomor satu itu kepala, guys. Kepala tuh menurut aku tuh kayak spesial. Dari kepala aku bisa menikmati Untuk polone enak banget ya. Tidak cuma polo, matanya, mata ayam itu enak banget ya. Kayak softland matanya. Kayak softland. Iya, kayak softland. Enak li ketika di apa kunyah di lidah itu pecah langsung. Lek ini to. Jadi dia itu ketika dikunyah itu matanya tuh pecah di lidah. Wah, enak rasanya, asin-asin gurih kayak gitu. Terus sudah cuma dua itu kalau kepala ya, di dalamnya. Terus yang kedua, saya paling suka sama brutu ya atau blutru ya. Kenapa aku suka blutru? Karena waktu itu pas kerja menjadi pahlawan devisa di Malaysia Timur, Sarawak, Saryo tuh ben hari Sabtu kalau nggak salah itu pasti lauknya blutru. Jadi udah dijadwal. Senin lauknya ikan kering, Selasa fishball, Rebo Rice ball. fish Fish ikan. Ikan. Iya, apa? Fishball ikan. Terus ketiga boh apa, keempat apa, Sabtu Minggu pokoknya setiap harinya udah dijadwal. Jadi ada hari-hari yang nggak enak, ada hari yang enak gitu, ada kayak gitu. Nah, ketika dilawuhi blutru, blutrunya itu digoreng. Oh, enak, tapi blutrunya nggak yang gede-gede itu enggak. Jadi blutrunya kecil-kecil kayak gitu. Blutru apa? Ya ayam tapi terus cilik. sapi to. Kan ada blutru ayam tapi kecil-kecil, oh gak sing mekrok gede njebobok ini bukan. Kan gue emak kan biasanya lah tuku kan blutru gede ngono. Tapi nek di Malaysia waktu itu kecil-kecil dua jari ini loh, guys, sakmono wi. Itu pun digoreng gurih banget dan ternyata dagingnya oke ya kayak gitu kali. Kali kecap yo. Hah? Kok cilik-cilik. Duh, lah kaya di pasar sing tak tuku lak blutrune ya cilik-cilik to, Mak. Enek khusus blutru mbak tuku engko didoli cilik-cilik. Lah apane sampean tuku apa utuh ngene ya blutrune sitok. Tuku mbok langgananmu sapa jenenge? Mas Dwi. Nah, aku kan golek dik kono ya dikai cilik-cilik. Blutru tok. Murah. Ya murah. Mas, tumbas blutru tak didoli. Iya, blutru guwak lek bako pitik. Dek Malaysia iki laku. Botok Pak Sri dibuka. Sak mungkin di gua Kak, lak cucuk baru dipotong. Ngerti? Biasane blutru guwak. Oh, enggak. Tapi iki botok ngelarang. nak wong anu nggih campuran botok-botok. Eman-eman blutru daginge akeh kok diguwak piye to, Papi? Kayak gitu ya. Alhamdulillah. Kalian perlu menjajal, guys, ya. Cobalah blutru digoreng. Mantep banget ya. Pasti itu menjadi lauk favorit kalian. Oh iya, teman-teman, berhubung ini udah mau mendekati Lebaran, kalian udah belanja baju belum ya? Mana? Kalau Saryo pribadi tahun ini tidak berbelanja baju. Jadi Saryo Males ya awak belanja klambi. Aku menggunakan baju yang sudah ada aja. Soalnya mikirku daripada kan bajuku udah banyak, alhamdulillah. Jadi tidak perlu baru ya lah ya. Yang penting nyaman tak pakai Gak pengen udah. Sodako. Alhamdulillah sudah. Gak pengen sodako. Tak kira lah pengen sodako. Gak, sodako itu dari hati, bukan dengan cara terpaksa. Misalnya gini, sodako dengan terpaksa itu namanya tidak ikhlas. Tapi kalau sedekah dari hati Lah iya, dari itu hati ikhlas. Gak pengen ikhlas, gak pengen sodako. Loh, sodako kok mbak tawar-tawari koyok tuku buah perae awakmu wo sari tul piye to? Seharusnya kamu udah bersyukur tuh kerja di pabrik, gak rungono aku, kerja di pabrik gajiannya wes UMR, kadang di atas itu karena ada lemburan, belum nanti dapat THR-an, wuh banyak banget loh. Tapi masih belum bersyukur. Kan aku takut neng awakmu. Piye to? Ya ini jenenge nggak bersyukur. Kayak gitu. Jadi seperti iya Mamika mesti lak gelwegen koyok kodok, guys. Aduh, ya Allah. Mbak Mika lah gelegean kayak kodok, engko bolak-balik. Alhamdulillah, ya Allah. Wah, katanya ngono-ngono wi. Kodok tewot tewot. Lah ya meh padha, Mak. Ya Allah. Kodok, guys, ya Allah. Meh padha soalnya, guys. Lah, Mbak Mika lagi gelegean bianter ya. Ya terus piye muni ning ngono? Lho, sing ngasih iso ditahan. Astagfirullahaladzim, ya Wi kok iso. wi ke apa ngono itu? Wong Kebablasan. glegeken, Iso. ditahan lho. Iso kayak misalnya Lho, ngene. lu gak iso, guys. Iso, Mak, aku lo iso. Tapi dia nggak imbuh. Gak Sik, wis, oke. arek, guys. Esnya cek utuh. Wis. Kaget aku, tak kira cacing. Oh, Mak. Janggelan. Lah sing dawa ya katut anu to, kok ana cacing di endi. Aku jadi keinget, guys, dulu waktu di Malaysia, aku kan ke kedai ya. Miniu-miniu sama make-make. Make-makenya sih oke ya, rekomen. Pas miniu-miniu, ya aku kan suka Milo ya. Nah, di situ aku Milo es ya, Milo es. Nah, tak udek, tak minum gini, tak minum kan. Gitu. Terus ada coklat-coklat, tak kira itu Milonya masih kental, ternyata itu kecoa. Ya. Iya, itu pengalaman aku pertama, aku langsung, "Aka, ini macam mana?" Aku kok ada kecoaknya? "Oh, sorry," digantinya, guys, ya, digantinya. Habis diganti, yang aku heran kedua kalinya aku udahlah oke ya, aku fine, udah ya udahlah gitu, mungkin teledor gitu. Kedua kalinya Ya nek. ada lagi tuh, cuma yang kedua Cacing. kalinya Cacing. Gak podo kecoa. Ya. Mungkin di dalam Milo bubukannya itu udah lama mungkin, aku nggak paham ya. Tapi yang kedua itu tidak masuk mulut, melainkan tak udek terus kok enek ngambang-ngambang neh, tak kene nih, loh kok kecoa neh. Akhirnya di situ aku komplain lagi dan aku tidak boleh membayar. Aku langsung pergi dan aku sampai di situ nggak pernah ke kedai itu lagi. Kayak gitu. Bayangkan ya, kecoaknya yang pertama itu udah masuk mulut loh. Ya. Bayangkan aku kok Ora mbolek. Eh, aku batinku pomne iki coklat kok ngene rasane. Getar ngono ta. Gak kok ya nek apa lare ngene iki lho. Ah, ya. Kan tekstur coklat sama binatang kan berbeda. Coklat kan manis, pomne enek-enek nih. Ilate krasa to. Lah iya kan kecoa kan sikile koyo enek grajine ngono iki to. Awakmu ngombe ngene kaya Ya. Gak, aku ngombe mlebu kan, ngombe kan pas Mangap. mangap. Masa ngombe ngene. Kan ngombe biasanya lah Duh. ngombe ning Rasa kan ya ilate kasar. Lah wi dek kono beda, di sana sepi, nggak rame. Cilik-cilik ning ngene. Gak ya, aku dek kono bebas ngombe ngene, bar mangan yo ngombe ngene terus mlebu badanku. Eh, Duh, langsung, "Hah, apa ini?" aku gitu. Ora, aku wis bengok. Ya enggak sih, aku lebih gimana ya? Mungkin itu kesalahan, mungkin kayak gitu. Terus yang Kaget, bengok kaget atau gak bengok? Oh, yang penting aku udah nggak mau lagi ke situ, udah trauma atau kapok. Itu pengalaman terpahit aku waktu kerja di Malaysia ya. Tapi pengalaman aku di sana banyak banget. Aku suka di sana, enak aja kayak gitu. Di sana sama di sini berbeda. Di Indonesia itu misalnya masalah pekerjaan, di Malaysia itu tidak memandang umur ya. Yang terpenting kita masih kuat bekerja. Tetapi kalau di Enak ya toh. Tapi kalau di Indonesia itu persyaratannya banyak Ya, banget. iya. Yang fresh graduate, Good tinggi, good looking, terus Good looking. iso ngomong ya apa? Berbahasa Bahasanya apik ya apa? Wes mes ngono wis. Bless mas. Apa? Bukan. Pokoknya berbicara yang bagus, speaking English, speaking Only. Only speaking, pakainya bicaranya bagus, terus pendek pendek sedikit nggak boleh, harus tinggi, terus usia dibatasi. Bayangkan Oh, apa? Susah banget ya. Terus nanti kalau minimal, minimal. Terus ketika nanti kita udah memenuhi persyaratan itu, masuk pun kadang susah kalau nggak enek orang dalam, kadang seperti itu ya. Soalnya di Indonesia ya tahu sendiri lah, guys, ya. Itu pengalaman ya, aku bukan asal bicara. Ketika Saryo mencari kerja di Indonesia sama Malaysia, perbedaannya itu. Bukan aku mau ngepik-ngepik Malaysia, bukan. Tapi sesuai fakta Tapi nang TikTok kayak ngono gitu. kabeh. Ya iya emang. Ya wes, teman-teman ya, berhubung ini buka puasanya kita udah selesai. Sekali lagi buat teman-teman semuanya, selamat berbuka puasa ya. Bersama siapapun, dimanapun kalian berada, kita menunya seperti ini ya. Ya wes, videonya tak tutup ya. Buat teman-teman semuanya, thank you very much yang sudah mendelok dari awal sampai akhir. Sario pamit dan ingat, alon-alon teman ngombe iki kok koyo marah ae, ben maem anu, guys. Watuk. Ben maem marah yang ngono. Mangkat barang watuk. Iya, alon-alon. Oke, ingat, lakukanlah kebaikan sekecil apapun karena kau tak akan pernah tahu kebaikan apa yang akan membawamu ke surga. Saya Sari Ovlog Ovlog Ovlog, ini ada Mamika, Saritul dan Papidi. Kita semuanya pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.